Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku channel Harsono Jos di tanggal 5 Maret 2026. Aku iki mau neng pasar template to. Neng pasar template tapi aku nggak iso video. Pasar template. Wis pokoke iki sik mlaku-mlaku. Aku mesti nggak carry iki Mbak Yuku ora carry. Mbak Yuku mesti nggak carry. Ya wis ngono kuwi. Anu, wis karo ngendangi pari wis meh panen bolok. Wis meh panen. Gek ndang golek damen sing duwe duwe sapi, duwe kebo. Ndang rene golek panen. Lek iki malah ketoke jare arepe digawe rumah melon. Eman-eman bolong. Nggih. Lah terus engko lek kabeh sing rumah melon terus aku mangan apa? Parine piye lek arepe nempur? Nggih. Parine piye lek arepe nempur parine? Piye? Ya terus ya mbah lah. Masa ya kene rata-rata akeh lho sing digawe malah dadi rumah melon ngono kuwi. Kok enggak eman-eman ya mbuh piye kok enggak eman-eman. Ayo, Dek. Panan lho, Bek. Panan. Lho, Mbak Mar tak endake kok koyo wis kuning apa ya? Lah iya. Rah ngono apa piye? Gek ndang dirah ae kok selak ke badan. Aduh, iki nek ngenteni bar bodo wis keteklek. Lah iya, ketoke kaya wis kuning ya, Dek. Ayo, Dek. Nggih. Ya, iki mau tak rasa gua wis mandi yo. Lah iya kaya ngono ae. Ya yu keteklekan. Kok lek keteklekan terus parine bodho ceblok ning nggak lendut malah nggak iso dadi beras piye. Lah malah nggak iso maomno kaya aku sing nggak duwe sawah. Terus wong sing ora duwe sawah terus piye? Berarti nggak iso maomno. Pokoknya jangan bosan yo. Jangan bosan, terima kasih sekali. Bisa lewat sungai-sungai. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga puasanya lancar, sehat selalu. Terus sampai tujuan nanti di hari kemenangan Hari Raya Idul Fitri. Terima kasih juga yang sudah selalu menonton, yang selalu like, selalu membagikan. Pokoknya hanya ucapan terima kasih ya. Terima kasih gitu. Ayo Mbak Yu kesel. Wah, kesel. Ai, kesel anggenmu piye to? Kesel mlaku adoh kono kok iki mau. Kan nggawa tibakna ning ngarepe video. Kesel yo. Keju ora tak ewangi maneh. Aku anu kok malah nggawa iki. Kesel bola iki dalane munggah jan pokoknya kesel tapi apa ya, memang cari sehat itu sulit ya, sulit banget ini ki puasa ya kesel. Apa naik jalan mundur ya, tak jalan mundur melaku iki mau kurang lebih 2,5 kilo, berarti PP 5 kilo. Alhamdulillah orang desa.
Rasane ayem lek masih orang di sawah ndelok pari-pari apik-apik lek rasane ayem kaya melu duwe ngono ae. Wah, seneng kok kaya melu duwe sawah. Kalau wis iki tak lewat nih dalan-dalan sing iki lek sepeda dalan tikus. Tapi hati-hati lunyu. Tapi anu lho, iki anak-anak sekolah itu kalau mau ke sekolah juga sering lewat sini kok. Sekian dulu ya. Terima kasih. Assalamualaikum.